orang umum mbok pisan-pisan aja gawe jengkel nyong. Kurang ajar kon. Ki gawe jajan, jajan apa ki? Jajan gawe ki to. Ki gawe ana apa kurang mateng ya ora ya? Kurang kaya tujuane kare iki. Ora tak bayar kok. Gawe jengkel nyong terus. Nyong kapan dhewe kadhe kok ora sabar. Nyong aja kok sing ngomong kasar mari kon. Ampun nah. Pirang-pirang bae kon gawe salah, salah, salah terus. Lho kok bisa mainnya kon goreng salah? Ora mung kejadian nyong. Nyambet gawe mbok ya mangate sing kasih. Iya. Tangine aja kawanen. Iya. Ya turune bunyi tangine kawanen mangate kok pes yo. Iya bener. Pancen kon kurang ajar kon. Timpi ra bae nyong ngodor maring kon, he? Nah iki gorengnya kurang kering. Nyong dodolan ora payu. Salamane pipin wis jajanan Tegal Payu. Yen kon goreng ora ayu kowe. Wijen jane wijen. Paham kon? Ya, paham wijen. Wijen iki wijen. Ya. Ya kaya yen mari kon. Dodo monge kok cengar-cengir. Ala ampun ketepe kon. Ampun. Ki rempeye, ki wis enak dong e. Langgarane wis akeh. Iya bener. Tapi kon goreng kurang garing. Ya kurang garing. Iya bener kurang garing. Tolong bisa maning. Ya. Ya didol yang ngeceran kaki lima kan lumayan ya. Kena ngesek lu gawe wis kan elek isine corona ya, on kerja nang omah nyembega nang lepese berapa kampus ya. Pintere umbur stok kon ya Allah Gusti diparingi sabar nang kowe kon terus kaya kon jadi bon-bonan dari utamane nindes mumet to kon coba mikir ya. Urip ninggalen lah kang elek nyembega gawe mana meneng padha ngepong ya, disok ya wis Pak, sedulur nyong mau ngobrol sing akeh. Salam sehat suwi selawase lagi latihan motor. 곰 nyong gak kepengin ngerti panganan Tegal kuwe apa baik. Wong panganan Tegal kuwe kumantung bahane. Bisa saben-saben bahan. Kuwe mesti ana sing ngirene. Teki anggrek bahane bulet. Jajannya apa baik? Enggak sih bahannya bolet. Gue biasa nih. Terakhirnya huruf S. Timus. Kremes. Singgir nih. Gemblep. Apa kum? Ada tulang maning. Nyomong kemes yang angin. Baik ya enggak sih bahannya gaplek. Awul-awul. Tiwul. Singgir nih. Singgirnya arane huruk-huruk. Boleh makan kangelan. Ya anggar guru-guru teman jen anggar bahannya nganggone aci ngolongol indil-indil ingilene rangda kemul anggarana rangdane yang seneng apa maning rangda sing kemulan ala sampeyan wis tua itu ya non rangdana apa anggar sing bahannya ketan dan kencok kicak sing ingilene rangda kei rangda maning. Doko kowe to nyong temen. Sampeyan tesen ngetekon sing jene. Angger panganan bodin sing jene. Kowe cetil. Cetil. Apik temen. Angger sing anggo tegu. Kowe ten. Terus bakwan sing jene kowe konyol pesok. Tapi kono sing ngomong konyol pesok lho. Kantem kon. Tak nyong ora ngomong. Si ngomong saru lah sampean mi. Aduh nyong miki wis ngomong. Assalamualaikum kanca-kanca kabeh nyong arane Amira. Wis pada sarapan urung. Nyong miki alhamdulillah nyong sarapan tapi terngasane urung warek. Ini miki kebetulan anak baku lewat jadinya nyong undang mamane. Buku duit ke toko jajanan kuna. Iya sing arane jajanan kuna. Iya, arane bumbu, iya arane gelombang tekel, iya arane kapur. Kanca-kanca lo seneng sing endi? Nong senengnya, iya gelombang tekel. Wis ya kanca-kanca, nyong pengen dengar jojone. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.